Tulisane sapa, Nduk? Sisi, Nduk. Yo. Ndut, Ndut. Apa mbok-mbokane? Lo. Mandor, Petro, Mas Kece, Mas Senen. Mas Nong Emes. Nadyan aku bocah gunung coba tulung ora usah nganti kanggo bingung yen to pancen tresno aku yo nduk yo Dor mandor sing kepenak Dor. Kurang tuku. Aja nganti gawe gelo ngati Pambyawara MC ki rak ya sok kleru tondol ya. Lah iya. Yo jadule Sragen KDI Nadyan aku bocah gunung coba tulungku ora usah kadek nganggo bingung yen to pancen tresno aku masuk yo gawe gelo ngati ngati aku nek tulisane gathik-gathik ngene iki aku gak iso aku penak tulis aku dhewe iki. Lah piye to tulisane gak iso macane, Dek? Gak. Oh, ora iso maca. Tulisan rengket-rengket kene gak iso aku. Oh, tulisanmu sing jaman biyen. Iki tulisan saka HP iki mari gak apik iki. Walah. Apik tulis aku dhewe. HP-ne sing Sony Mandor iki lanjut lagu iki angel men iki. HP-mu sing Sony Ericsson Posimen ya lho, Dek. Rampung nangko tak njaluk Dimas Endol ya. Engko Pak Sukidi sik diatur sik. Peteng didet ben metu duwite, ben metu panenane, ben metu gabahe. Amin. Lah iya. Apa Aja cetil-cetil. Kelingan. Hei.